yang dikatakan benar-benar sing liwat speaker dakwah ini dari penelitian Bano belum tentu benar. Jadi itu kitab yang dikatakan suci paling benar tidak bisa. Jawabannya Mbah semua yang masih bikinannya manusia bisa salah, bisa benar. Yang <menurna> paling leres niku kitab yang aku sucikan Manggani Sang Yang Tunggal Nyepto er, sa kang sing diarani agam hawa ini agam kata suung hewo ono ya lah kuwi jagat kuwi terus enek diarani alam sonyo luri madya gantang owah kingsir ya alam dunya kuwi nyoluri al alam dhuwur alame sang yang tunggal madya gantang alame sang yang manon Wah uh, gingsir alami sang yang manu Lah terus sang yang tunggal perintah manon karo manu kongkon mudo nang alam rameki sang yang manon gelar adam sang yang manu gelar hawa terus adam hawa nyipta manusia lanang antarane wedok kangge islaming dunyo. Eh nah, urung enek lahir daya cipta lek jenengan tau pirsa uh, film Mahadewa Yo ngono kae. Uh. Urung enek bangunan omahe Kailas. Kailas. Kartike Ganesha iki kan gak lahir daya cipta. Lah terus kancane ya tikus ulo barang ngono kan. jane baru enek careme kakung putri iki singkate. Nggih. Careme kakung putri iki mulai enek laire manungsa lho ya. Lah sing tak omongne ciptaane Adam nyipta lanang, nyipta wedok kangge islame dunya. Aja salah kaprah sing diomongi Islame Mbah No bukan Islam sing dikangge agama iki. Islam iki tembung isine alam. Makanya ngarep mah tak omonge ta. sak lumahibumi kuping langit kang njupkan urip kabeh umat ingsun umat Islam ingsun kang uripe Lah makane Islam iki isine alam umat iki mosipate isine-isine isen donya lek ora ya modar nendale Ya kan makane umat Islam islami perwujudane umat iki mosipate lek ora urip ya mati alias modar. Berarti uh, sakmantune ni suwung niku pertama zaman niku Jawa Dipa riyen nggih, Pak. Jawa Dipa. Sakmantune Jawa Dipa Ramayana. Ramayana baru enek laire manungsa, careme kakung putri. Terus bareng tumurune Mahakutha Rama le. Sing kene diarani Mahakutha Rama mau Surya. Candra Kartika Iwando Bantala Dahana Samudra Maruto lalek nang ku kan wahyu ya. Nggih. Tumibane lek ora nang lanang ya nang wadon. Mah MHA. Wertine manunggalane ané Adam hane Hawa kutha kuwasaning Sun tunggal sawiji. Lah titik lairé wujud Romo raga aru sukmo wujud ya aku kowe iki. Oh lek diprosesne <tuh> <tuh> dawa. Inggih, mulai dad ya tembung dadi. Sifat kang ngene isine papat dade bumi geni banyu angin. <tuh> Lho saiki kan wong padha pinter-pinter ya. Okay. Wis padha sik jengglek ngene sik kepengin manunggal ing Lek mungge Mbahnu wong kepinteren lho. <laughs> Nalika nang aku kowe nang alam kandungan iki wis kene diarani manunggal ing kawula Gusti. Idan apa? Lho sik mumuluk ngene sik kepengin manunggal ing kawula mbok dinalar sing kate jernih wuteke. Lah oleh apa wong digoblokne lho. Berarti Ah uh, kula njenengan sedaya tasik tenge alam kandungan niku sampun manunggal. Lah ya ayo dirasakne ditekone wong pinter. Pinter ki apa wong ngerti. Lek mbok tekone wong pinter, mbuh ora roh aku. Lek wong ngerti ngono. Lho nyatane ya Le. Nganti tembung dad iki careme kakung putri bareng, tapi lek ora bareng tumurune Mahakutha Rama, nggak akan terjadi Le. MHA manunggale Adam, Hawwa kutha kuwasa ning sul tunggal sawiji. kan sudah dadi siji enek rogone, enek uripe. Lho nyatane la, apa? Lahir ya mak cenger ngono kok. <tik> <tik> Masuk akal ya, Pak. Lho, ora kena diakal logika. Logika nggih. Nah, Nih, lho. Lah nah, saiki kenapa bayi lahir kok alami Masem karo guyu wis kinodrate menungso iki ora lepas teko bunga harus susah le. Tangane ngegem ngene ya. Ora enak tanganing begar ngono enggak. <tip> ngegem. <tip> ngegem. Ki lho opo kok ngegem Mbah. Lah sembuh ora ngerti lek teko pahame Mbahno, ngegem ki si, sik sing tengen termasuk gawa salah eh bener. sing kiwa nggawa salah setelah ngebiar golek kesalahan karo kebenaran menungso urip ki mau contoh mangkane iya omongi dulur-dulur lek omongi Mbah No iki jarene no, bayi lahir cengir kan termasuk si suci ya nggih lho tapi engko lek wis mulai tangan gebyar mripate melek terus Kroso ngelih terus greyah-greyah mimike ibu ra temu nangis kuwi duwe dosa jan. Ono. Mangane prosesi lan ngalam kandungan iki lima limang wulan, nemu wulan makane nek dak sifat abengal asma Oh, susalah kaprah, karena kayaknya dat sifat asmo apengal. Dat sifat afal lembi asmo. Iya, apengal ini kan kekuatan lewis gede kan obah. Cukup, mbak. Penjabarannya sekawan ini pripun memulai saking zatrien, mbak. Zat ini mulai cara mekagung putri, termasuk unsurnya bumi, geni, banyu, wangin, ini dat-dat. Lalu terus rociannya nanti dadi sedulur papat. Makanya ini alu amah amara supiyah mutmainah Dati bumi dadi ama, alu amah. Dati geni dadi amara. Dati banyu dati supiah. Dati angin dati mutmainah Lah proses nang alam kandungan nganti suwene sangangulan sepuluh dino topo wudo sinjang rambut isi ini kekuatan kepengen buka lawang sonyoluri kan ngunuli ya setelah wis teko titi manjini kan lahir loh wis ngulai kekuatan ya contohnya buka lawang sonyoluri ya lahir kah? contohnya lah orang ngandel teko nambah dukun atau bidan ah. wis buka piro kan ngunuli uh, ah, kan okay, laki ya gengurungok nih kupingnya banong <laughs> terus biar lahir Berarti Rama wisan wujud raga aru sukma. <laughs> Mangkane Wahyu Mahkota Rama. Rama raga hmm. lan Iya. Kuwi Lho Mbah Nek lek ditekoki manusia yang lahir pertama. Jenenge sapa nganu ya? Lho, saiki ngene yeah. lek Mbahno jawabane simpel. Lek lair lanang jenenge raja, lek lawire wedok jenenge ratu. Raja jenenge sapa, ratu jenenge sapa, aku ora urus. Sing penting lanang raja, wedok ratu. Kuwi awalane kan ngono kan. Jenene sak karepe wong dijenen kadal era ngamu. Mm -hmm. Nggih. Gusti Allah lek like sing wujud le, mati Mbah Nomalaan. Lek like sing ora wujud ora wedi Boleh Gusti Allah sing ora wujud tak pisuhi bareng lho gak, gak nesu. <laughs> Lek <Ses> sing wujud niku bagi. Wah, lek sing wujud. Mangane jaluk iki sing spontanitas ya kudu sing nang wujud. Contoh, lek aku jaluk rokok engko mesti diwehi kan ngono kan. Ya memang le ya. Dari penelitian Mbah No yang dinamakan Gusti atau Sang Yani, boleh ngarani ya. Itu memang tempat permintaan dan pemujaan. Orang enak le kata-kata aku semban tak guru ni le enak. Wih kura kalah kalan dah. Terus terus gusti Allah ni gua cuti tan kenal kino yang ngopo mbah. Layak tan kenal kino noyong ngopo jadi tidak bisa diperumpamakan dengan benda apapun. Tapi muncul. Ia ya, lebih singwis jadi gelar antara nurip karo singuripi wujud. Wujudnya aku kowe kuwi, tapi nek sing secara hakiki, sing secara hakiki ya suwung sejatine ngono. Benten kalih nafas wae. Ya padha. Hmm. Mangkane lek like gejagat gedhe sing diarani akbar, sing jagat cilik ya sing mlebu metu, apa bedane? Mangkane tanpa hambedani. Nafas kalih hawa benten, Mbah? Gurga ri lek like jenenge sami berarti. Kurgari lek jenenge Gusti Allah iki jenenge Yesus yole sang yang <tuh> ya oleh sangyang widi ya gelem. Nggih Ya aku malah ora Allah percaya Allah, sing cerita wis dowo-dowo nabi wali rasul. Nah, kaeni ana cara ka iki lho ya. Kan kene diarani huruf 20 sing kene diarani sipate ngurip. niku engkang dipun wastani kitab adama makna niku. Cobi mm -hmm. dipun wedhar, Pak. Ya adan kata suwung makna iki jelas. Suwung tapi wono. Mm Heeh. -hmm. Mangane kae nganti tak tulis roh aku langgeng akonono. Tapi aku kuwi kongkon ngakoni sing ana tapi ora ana, kuwi sing diarani suwung sejatining ana. Sing endi ya sing mlebu metu iki. Mangka sing mlebu metu ki sing diarani urip. Lek urip ki dununge nek rong bagian lho. Sing siji uripi raga. Jenenge sapa? Urip sing uripi, Mangene nang kalbu kuwi sing nguripi antaraning urip karo sing uripi, lho ya. Beda lho ya urip karo sing uripi. Inggih, <tuh> pinten. Mm. Urip ki dununge nang raga, sing nguripi nang kalbu.

Sugih kuwi kaya dhuwitmu sing kempis-kempisi, lek sing sukmane keluyuran. Lho nyoto enggak kuwi? Nyoto. Sampeyan turu kempis-kempis panggah, tapi keluyuran rono-rono kuwi jenenge <tuk> sukma. Lho kuwi lho sing diarani Gusti Allah mlebu kempis-kempisi. Oh. Gak tau mangan kuwi dikek ono soto ya emoh. Tumpuk dhuwit miliaran ya gak doyan, mangane sugih. Dan ini, teman-teman, lihat goblok ini. Iya. Caranya ngajing ini Mbah Noi jam-jaman. Awal sampai akhir. Si kempis-kempis, wau, ya. Ke. Di Sukani nopo-nopo, -nop betul. -nop -nop -nop. oh, oh, makanya si yang jenengi ya? melepuh mati itu, oh, ya kena, piye lah yang jeneng ini. Tidak, Mbah. Niki nih misalnya sing sok niku, mbon petal kali sing kembes kembes wau, mm -hmm. niku manggil ini terpunti bah. Iya enggak akhirnya yang balik eneh toh, Lik sing nali kose si, urung teko titi wanci. Lagi lagi antara ini mati karo urip ki lek like, mati terus terang ya sak saya sak bang sak dunia lele. Tembung mati ki tuntunan Arab, ya. Lek Wong Jawa tuntunan Bali. Contoh, lamun teko titi wanci, aku bali nang zaman langgeng. Lele arape, aku lek mati masuk suargo kan kan kan. Lo ikan nyata nih kan, lele ratri mo, reneo, lele. saiking ini, <tuh> yang dikatakan benar-benar sing liwat sepeker dakwah, lele. Dari penelitian bano belum tentu benar. Jadi itu kitab yang dikatakan suci paling benar tidak bisa. Jawabannya Mbah No, semua yang masih bikinannya manusia bisa salah, bisa benar. Nelele. Enggak paling leres nih, kitab yang aku sucikan, nggak tahu ya? yombo, <laughs> pokoknya ngonuwi nganu nembano. Mbah No. Embedek <laughs> tenang, nggak ngomong kitab suci. Tidak ada kitab suci di dunia ini. Enggak ada. Sing nyusakne yo aku kowe to dianggap kitab ha. suci. Nggih, nggih. Ya kitab suci yo yes, kitab Pmbahno ki Tulis tanpa papan, hmm. tapi sama Pmbahno bisa dibaca. Alias gaib. Hmm. wis tekano pokoke teka ne no. trecel ya jawabane kira-kira ya, Jawa ya trecel